Welcome to Arifu Video. Selamat menyaksikan. Anak kure ya. Besok kuai sing matuk panas pilek dan ngadep nang aku kure ya. Cenah warasna ya. Sementara esi prei dhisik nek watuk pilek rek. Prei dhisik. Nggo nek waras lanjut ya. Ya. Prei dhisik nggo nek waras lanjut. Ndi. Eh? Mara buka alam. Eh? Malakot fadolna. Marobuka a'lamu biman fisamawati wal ardi. Kira ya. Marobuka utawi pengeraniro. Iku a'lamu datkan luwe waro. Biman kelawan makhluk. Fisamawati e dalam pitu piro-piro langit. Wal ardi lan bumi. Hati kok langit itu ono rek. Makhluk itu rek ya. Langit kono lho ya. Tau kan injeng ta rek? Enggak tahu ya wis. Wal ardi lan bumi. Jerone lemah yo nek makhluke cacing nyere ya. Cacing ngono ya. Walut apa meneh? Sing ono nisan-nisan lemah lho rek. Heh? Ulo nyere ya. Wal ardi. Faya khusum kon nertemto akan sapa Allah. Faya khusu mongkoner temtokno sopa Allahu iman. Bima kelawan barang sa'anger sa'agen sopa Allah. Ala kodri ahwalihim. Ingatasi kira-kira ni tingkai eman. Tingkai eman. Walakot fadhol nalan yaktini temen-temen muta makno ingsun. Bakdo nabi na ing setengah nabi. Ala ba'din ingatasi setengah. Di antara nabi iki nang Gusti Allah dikek kelebihan dewe-dewe. Bitaksi sikulin kelawan nertemto akan saben-saben suwiji. Minhum saking nabiin. Bifadilati koyok dene kelebihan. Kamusa koyok nabi Musa. Bil kalami kelawan sebutan kalam kali kala kali mulo ya rek ya. Nabi Musa di oleh jula rek kali mulo wa Ibrahim lan Ibrahim Nabi Ibrahim bil khola bil khila kholati kelawan sebut kholilullah. Nabi Ibrahim disebut apa rek? Muhammadin dan Nabi Muhammad bil Isra iklawan sebutan Isra. Sebutan apa deh? Wa ataina Dawuda Zabura. Wa ataina lan paring sapa ingsun Dawuda ing Nabi Dawud Zaburon ing kitab Zabur. Nabi Dawud kitab apa deh? Oh, Nabi Daud, Nabi Musa. Taurat, Nabi Isa. Yeah, Nabi Kanjeng Nabi. Oh, iku kudu diimanno kabeh rek. Paham rek ya? Gunggene iki dadul awam rek ya. Arba'atun min kutubin tafsilua. Apa terus rek lho? Ya apa nek? Nek, ini datul awam gak apal kan? Loh, ini gak apal kan, yuk sang ngoyok aja kan. Ini datul awam gak apal, yuk kiriman, medendeng. Zaburu Dawudawain. Iya, aku ben pelajaran itu ya, ini datul awam. Tahun 63. Tahun berapa, Lek? Aku belajar adalah kamu tahun 63.
Wis ana kok, Dek? Ya wis, durung ana. 63 iku ngapalno adatul awam aku. Kul ngucap sira Muhammad lahum maring kufar. Kon saiki enggak, biyen ya berek supe. Supe. Sing wingi ya berek dereng kober. Lah kapan kobermu iku, Rek? Biyen jare supe, sakniki dereng. Lah ya apa? Kul lahum maring kufar. Udu ngundang sira aladina ing wong akeh. Zaamtum kang nyono sira kabeh annahum sedune ladina iku aliyadun pangeran. Mintuni saking liyane Allah kal malaikati kaya dene malaikat wa Isa lan Nabi Isa wa Uzair lan Nabi Uzair. Fala yamliku namoko ora bisa miliki ladina kaswaduri ingilanga kengkem laratan angkum sangking sirokabe. Wala tahwilan lan ora bisa ngelehaken lahumarin dhorin ila goirikum marin liyane irokabe. Ulaika utawi mengkono kuno wong akeh iku aladina wong akeh yadauna podho ngarepaken sapa ladina bihim kelawan ladina aliatan ing pangeran ya betahuna podho nyopre sapa kufar ya tlubuna podho nyopre kufar ila rabbihim maring pangerane ladina al-wasilata ing derajat al-qarabata tegese derajat kang parek beto ati kelawan taat ayuhum akrabu ayuhum utawi diladina iku badalun dadi badal min wawin sangking memin wawi yastari suna sangking wawune labat yastari yastaru yabu min wawi yab tahuna saking wawune lafal yab tahuna ayab tawi tegese nyopre ha ing wasilah sapa aladi wong huwa utawi ladi iku akrabu luwe pare ilaihi maring Allah fa kaifa mongko khaliq kaya apa bighairihi kelawan liyane Allah. Wayar junalan ngarepaken sapa ladina rahmatahu ikhromati Allah wayakhofunalan wedi ladina adabau ing siksane Allah kagoirihim kaya dene liyane ladina fakaifa moko khaliq kaya apa dadauna ngarane sira kabeh ing ladina aliatan ing pangeran inna adzaba rabbika kana mahdhur inna adzaba rabbika sedune siksane pangeran ira iku kana ana apa azab iku mahdhuron den wedeni wa in lan ora ana mamin qaryatin ora ana saking desa uridu ngarepaken sapa ingsun alaha ing ahli qarya illa nahnu muhlikuha qabla yaumal kiamati au mu'adzibuha adzaban illa nahnu angin utawi ingsun iku muhliku wong kang rusak ing qarya qabla yaumil kiamati ing dalem sadurunge dina kiamat bil mauti kelawan mati saiki akeh markona iya rek ya hati-hati lho rek temen lho rek ya korona iku ono rek ono oh, nak laka ono lah apa ben mari maghrib wiritan iya rek ya wiritan buri-buri ya lo pulo sak keluarga keluarga dalem santri wali santri ngono ya mari ini selamat sang kemarin ono selamat bebas sange penyakit wabah iya rek ya. Nah ben mari maghrib iku wiritan. Lah nek corona gak ono, lah apa aku tuku obat iku.
Paham arek? Perasa mau angguran-angguran aku tuh obat itu. Lho, ya obat. Omben mari magrib dicak wiritan selamat teko corona dari corona ka ono. Ono nak ono. Paham arek ya? Ya obat. Iki ya iki lho. Bil mauti kelawan mati. Kereng saiki anu corona ngamuk. Sumbundek saiki corona. Ngerti sumbundek apa? Tek sret mati, tek sret jam, nunggu jam, paham rek ya? Jam-jaman nek corona sing dhisik 14 dino, 15 dino, saiki enggak. Jam-jaman 4 jam telebok, 3 jam telebok. Sumbu apa jenenge iki? Sumbu apa rek? Ndak, mulai kon tolong. Nek ono sing watuk, pilek, panas, dodo sesek, segera ngadep nang aku rek ya. Paham rek ya? Corona tek srek. Sumbu ndak enak. Mecoro cesdor. Ngerti cesdor kan? Lho ya apa? Corona iku lah gak ono lah apa ben mari magrib wiri. Lah lha apa tuku tolong lho rek ya. Iki temenan anak. Indonesia iki dicoba perkara telu. Ya muga-muga pemerintahe aparate diparing kekuatan lahir batine. Dicoba telu ya. Tak dudun lho, siji corona. Ya rek ya. Siji corona. Saiki gawat coronane. Mulai tolong minum obat. Iku solusi begitu. Bagaimanapun penyakit harus diapain rek? Berarti wis rasional iki rek ya. Wis. Nomor loro Islam aliran keras. Wah, Indonesia iki diapakno sama. Dicoba telu. Siji corona, loro Islam aliran apa? Nomor telu sabu. Apa rek? Sabu. Wong sabu 5 ton. Habuh. Kok tipi ditelanno. Pacak Pak Kapolri sing nyar iki penangkapan apa jenis sabu 5 ton. Lah 5 ton didumno sak Jawa Timur, Jawa Tengah, Jawa Barat. Didumno. Wah gendeng kabeh wis. Edan kabeh wis. Gak sedeng anu ndiki rek ndi sumber porong ya rek ya. Gak sedeng. Lah sak Jawa Timur gendeng kabeh, sak Jawa Tengah gendeng kabeh, sak Jawa Barat gendeng kabeh. Wong 5 ton. Akhire mengguyu. Kepethuk sepur guyu. Kepethuk sapi guyu. Kepethuk boto tumpukan guyu. Iki jenenge mari apa rek? Mari nyabu rek, mari nyabu ya. Nyabu nak. Iki Indonesia iki ublek-ublek telu. Siji, apa mang? Loro. Islam aliran telu. Sabu nak. Dengan harapan muga pemerintah aparate diparing kekuatan lahir batine biar segera sel saya paham nak ya? Laki ini dungu kan biar persamu apa? Ya Allah, Jawa Timur khususipun Pasuruan menyebarnya nyaman, bebas saking penyakit wabah. Nah, aku santri kabeh iso nemek dungu. Iso nemek dungu. Melakukan adalah pemerintah dan TNI Polri-nya. Paham rek ya? Aneh aku yuk melo-melo nyekel bedil lah, kaya gamon rek ya. Yai kok nyekel bedil, iku duduk yai rek, apa gam? Apa rek? Ngerti gam kan? Apa rek? Wabur rek ya. Iki diublek-ublek telu. Masalah. Illa nahnu muhlikuha qabla yaumal qiyamati bil mau. Au mu'adzibu utawa dhatkan nyiksa ha ing karya azaban ing siksa
sadi dan kang banget Bill Kotli kelawan dipateni gelar panu bom buku gelar bom panci gelar bom gereja gelar bom aparat gelar bom sholat Jumat. Aduh, paham rek? Paham rek? Diteni ku. No. Kana dalika fil kitab mastura. Kana ono opo dalika mengkono-kono ihlat fil kitab ing dalam kitab. Alauhil mahfudi tegese loh mahfud. Iku masturon den pasti. Iku masturon den tulis. Iku masturon ditulis. Ana tulisane. Indonesia diublek-ublek. Sabu diublek-ublek. Esan aliran keras diublek-ublek apa mana ya? Corona. Mulai kene ndonga ben mari magrib. Donga Jawa Timur diparingi selamat aman ya. Aman bebas wabah corona. Aman seko Islam aliran keras, aman seko fitnah macam-macam, seko sabu, selamat seko apa rek? Apa rek? Corona. Corona ngono-ono. Kan iki ya ampun. Nanti mantur se. Tapi kuabe ngono mang wis tulis wis kula mahfud kono. Ono tulisane kana dalika fil kitab masturo. Wis ono tulisane Indonesia kena sabu 5 ton. Kena markona. Kena Islam aliran keras. Wis ono. Lah terus ya nopo ya iki? Mulai dewang-ewang ndung. Ndung. Oh, muga-muga pemerintahe sak aparate diparingi kekuatan lahir batine. Paham rek ya? Menangani hal itu tadi. Ya rek ya. Tugasku mek ndung. Oh, paham rek? Lah nek melu nyekel bedil kaya tentara, kaya jihad, kaya kayak apa rek? Kam kon yo paham ngene iki. Ya apa maktuban ditulis wa ma mana an nur silabi ayatin illa an kadzaba bihal awwalun wal al-fatihah. Silakan.